Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Lari-lari kelas kali. Kepanggih kalian misrini wonten ing wucalan kebudayaan Jawa. Alhamdulillah sak menika sampun masuk pertemuan ke-5. Nggih, kala wingi lari-lari sampun materinipun wilangan. Nggih, nah wonten ing pertemuan ke-5 menika lari-lari badhe sinau materi enggal. Menapa materinipun? Materinipun nggih menika silsilah keluarga. Menapa to silsilah keluarga menika? Silsilah keluarga menika urutan wonten keluarga. Kados undi lare-lare ngundang utawa memanggil pernah-pernahnya yang paling tua ke yang paling muda. Ngaten nggih, dadi menika materinipun silsilah keluarga besar. Sinten mawon keluarga besar menika? Setunggal-setunggal nggih. Nggih, kaping setunggal. Warga besar saking ingkang paling sepah utawa sepuh tua menika nomor setunggal Simbah. Menika Simbah menika sinten to? Simbah menika wong tuane bapak utawa ibu. Jadi orang tuanya bapak atau ibu. Lare-lare anggenipun ngundang Simbah saged. Menawi basa Indonesia saged nenek, enten Simbah putri, Simbah kakung, nenek, kakek, oma, opa, enten nggih menika Simbah. Lajeng bar Simbah wonten sinten? Menika wonten Pakde. Pakde menika bapak gede. Mboten kok gede awake, meskipun pawakane cilik tetep dundang Pakde mergo umure luweh tuwa. Saking sinten? Luweh tuwa saking bapak utawa ibu. Pakde menika kangmase bapak ibu. Kakak laki-laki bapak utawa ibu dipun undang Pakde. Menika Pak, nek bapak berarti lanang. Nah, menawi wedok utawi estri sinten nggih? Menawi estri sekedhap menika kraket kokan nggih. Niko, ingkang estri Budhe. Nggih, menika Budhe. Budhe berarti estri menawi bapak Pakde, menawi estri Budhe. Menika kakak perempuan bapak utawa ibu. Nggih, sedulur tuwa wedok bapak utawa ibu, kakak perempuan dipanggil Budhe. Niko, lajeng bapak, bapak menika sinten? Bapak menika orang tuane lare-lare, orang tuanya anak-anak yang laki-laki dipanggil bapak. Saged papa, saged papi, saged abi, ngeten nggih? Nah, sinten monggo undangipun sinten? Lajeng menika ingkang tiyang sepuh ingkang jaler, tiyang sepuh ingkang setri menika ibu. Ibu menika orang tua anak-anak estri perempuan dipanggil ibu, bisa dipanggil mama, bisa dipanggil mami, bisa dipanggil umi, ngeten nggih? Menika ibu sing nglairaken lare-lare menika ibu. Lajeng bar ibu wonten sinten melih wonten ing silsilah keluarga utawi keluarga besar? Wonten menika Pak Lek. Pak Lek menika bapak cilik. Nama kerennya Om. Nah, sinten sik kagungan Om? Wah, kathah sik kagungan Om je. Om menika adik laki-laki bapak utawa ibu. Adik laki-laki bapak atau ibu, sedulur enom. Laki-laki utawa lanang bapak ibu menika dipanggil Pak Lek utawa Om. Nawi ingkang estri dipun panggil Bule. Bu menika kan perempuan, Bule. Ibu cilik. To basa kerene tante. Basa Indonesia tante ya. Menika dipanggil Bule ibu cilik. Menika adik perempuan bapak utawa ibu.
Kok kathah sanget keluarga besar nggih. Lajeng menika wonten Kang Mas. Menika masuk keluarga inti nggih. Masuk Kang Mas lare-lare. Sinten kang kagungan Kang Mas wonten dalem? Nah, ikan sekandung menika Kang Mas saged. Menika Kang Mas kakak laki-laki. Kakak laki-laki utawa sedulur tuwa lanang. Dipun sebut Kang Mas. Kok lajeng menika ingkang jaler menawi ingkang setri, ingkang setri dipun balik. Nah, Mbak Yu menika kakak perempuan menika pun sebut Mbak Yu utawa sedulur tuwa wedok. Ten nggih iki Mbak Yu. Lajeng Kulo utawi aku itu saya, anak-anak, lari-lari, menika aku, kulo, nggih. Lajeng terakhir menika wonten adik menika sedulur 6 baik laki-laki maupun perempuan, lanang utawi wedok, jaler utawi estri pun sebat utawa pun panggil adik, dek. Dik Naila mamanipun nggih. Dik Aska mamanipun ngeten. Nah, menika keluarga besar. Cobi pun baleni nggih. Keluarga besar wonten sinten mawon? Setunggal wonten Simbah. Lajeng wonten Pakde, Bude, lajeng Bapak, Ibu, lajeng wonten Pak Le, Ibu Bapak Cilek utawi Om, lajeng Bule utawi Tante, lajeng Kang Mas, kakak laki-laki, Mbak Yu, kakak perempuan, lajeng Kulo utawa aku, saya, lajeng terakhir adik. Adik menika sing luweh enom. Nah, wonten ing mriki mangke lare-lare misri nicaosi tugas. Penapa tugasipun? Tugas dari minggu kelima, pertemuan keempat, menika wonten gambar. Gambar ini pun kathah wonten adik, wonten pakde, wonten simbah, lan sak piturute. Menika mangke menika pun gunting lan tempel. Wonten pun dile nempel mis, anggenipun nempel wonten. Nah, menika sampun wonten kolomipun menika. Mangke gambar menika wonten simbah. Simbah kakung, simbah putri. Dipadosi gambare. Padosi gambare wonten mriki. Pundi gambar simbah utawi simbah kakung, simbah putri pun potong digunting nggih. Dipun potong, dipun gunting lajeng dipun tempel wonten mriki. Ngaten nggih? Mis, menika kok gambaripun sisa, Mis, tidak semua tertempel, tidak apa-apa. Jadi nanti sesuai kolom ini saja. Kalau misalkan gambarnya sudah masih ada, masih tersisa, tidak digunakan, tidak apa-apa. Jadi sesuai kolom yang ada di sini. Ngeten nggih, lare-lare, sampun jelas nggih? Mangke hardfile menika Miss Rini kirimaken saat pengambilan paket pembelajaran KPM. Ya, jadi anak-anak tidak perlu ngeprint lagi, sudah Miss siapkan. Di rumah tinggal mengerjakan saja. Digunting, ditempel. Ngeten nggih, lare-lare kelas kalih? Menawi sampun paham, Miss Rini cekap. Sugeng ayahe tugas, sugeng sinau. Matur nuwun lare-lare. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.